sumpangku, kau ingat dasi jata suku iminiko matiset. Allahu Akbar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan kali saya yang mau tiba dalam waktu
apa? Untuk orang ini lagi kandun, dengan kandun. Jadi mungkin ini perlu dikenai. Mungkin kita adalah kandun. Orang yang aku perhatikan, orang yang tidak dikenai. Jadi orang yang dikutuh, jadi mau tak menjelaskan. Yang orang yang dan kita tugas sifat Allah untuk alisinannya Allah percayakan sotongyum ya alisinannya Allah percayakan sotongyum bahwa tetap mengenai sotongyum masuk dunia mereka sampai sotongyum dan siapa dan kita harus berpamin ini Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'd. Dumateng ibu-ibu nggih sekedhik kawula matur kula aturi sabar rumiyin panci mekaten salat Id ing jaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten khotbah ping kalih sepindah kangge umum lan sepindah kangge khusus para wanita. Wonten mriki kawula badhe ngaturaken sekedhik cirios Asma binti Abu Bakar menika ingkang napa dados conto wanita ingkang salihah. Asma nate cerita, aku kuwi dinikahi dening Zubair. Waktu kuwi Zubair ora duwe apa-apa blas. Ora duwe apa-apa blas, mung duwe jaran siji. Lah, jaran siji kuwi sing ngopeni aku, sing nyombor, sing kae ngombe aku. Terus aku uga sing masak. Aku uga nglayani Zubair sebagai istri, nggih. Mangsake wong ngladeni lan sak piturute. Lan apa-apa sing wis diweke Zubair marang aku sebagian tak sedekahke. Nah. Lajeng salah sedinten dinten Asma menika matur dhumateng Rasulullah, nggih. Matur dhumateng Rasulullah. Ya Nabi Allah, laisa li sayun ilama adakhala alayya al-Zubair fal alayya junahun an adduha mimma yudhili alayya faqul irdihi mastata'ti wala tu'i fayu'in lahu alaik. Ya Nabi Allah, si Asma ngerti kok saat temennya kulam ini kok mboten gadai nopo-nopo kejobo ingkang dipun paringaken Zubair dumateng kawula.
napa kula menika dosa menawi kula nyedekahkan nggih saking peparingipun Zubair kala wau. Pramila Rasul ngendika sedekah kowe sak mampumu, sak duwemu, aja dipaksake. Wala tu'i lan kowe aja bakhil. Fayu'illahu alaik, nek kowe bakhil mongko Allah bakal bakhil marang sira. Allah bakal mempersempit rezeki marang sira. Nika salah satu kisah Asma nggih, padahal dipun ambil pelajaranipun, monggo ibu-ibu nggih menawi kadang-kadang ingkang ekonominipun suami pun pas-pasan nggih kula aturi sabar nggih kados dene Asma tetap melaksanakan kewajiban-kewajibanipun, kewajiban rumah tangga nggih membantu napa kerbot repotipun suami lan malah ugi tesih nyisihaken bondonipun kangge sedekah. Nika contoh wanita soleh nika sabar nggih lan dermawan. Pramila menika ingkang nyebabaken para istri kala wau mlebet swarga lan justru menika wau ingkang nyebabaken rezeki dados lancar saking Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo ibu-ibu nggih sabar lan sebagian hartanipun dipun dalaken kangge sedekah. Mangkaten ingkang perlu kula aturaken mugi-mugi manfaat, kita tutup kanthi doa bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma akhbir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka anta qaribun mujibu da'wat. Allahumma faqihna fiddin, Allahumma alimna alkitab, Allahumma aslih lana fi dinina wa wasi' lana fi darina wa barik lana fi rizqina. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.